Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar Yo diem. Tegese. Lek lawas ki salep. Dadi kental. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem ki encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer rezekine gitu lho. Iya. Ngerti kan, Dok? Sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kaya apa? Sudah tanggapan kata lali harus dene. Karo Mbak Kiki, papat pisan. Ditekoni dhisik. kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Asik. Nanging sing siji iki jenengmu sapa to, Dok? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita, ini sinden dambaan saya. Iya. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Ayah, alhamdulillah. Ya, kene sita sapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini kalau dilihat badannya kuru. Guru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Iya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu saben bengi kita terus turu. Bisa. Bubuk bahaya iki. Ya tidur bersama. Yang sing siji iki. Pemripatmu gila koyo kucing. Ya bisa lah. Yang sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Mok. Angel iki. Ayo, wong sak temune. Aku yo mikir ya. Ayo, gajah. Ora semok padha semoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tur rada nyedit. Gantine. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medit. Najan ora medit yen disawang ya rada irit. Rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Ape lho awakmu wis ape. Iki mau Widya, kayak Kiki. Undia, Nadia, terus Widya, Nadia, terus iki Mita, terus iki Kiki lah, iki anu Mas Minto. Dadi ngono. ora sambok eloke yo. Lali janjine. Yuk, kaya apa? Dados. Yuk. Tublak tak. Wah. Bas. Sampean ki komposisi gerakan ditata to. Mas Minto itu selalu menerapkan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Glok ding tak enteng tak enteng ding. Ngelek. Tak warai. Jangan ngelek. Ayo, Desa, ngono. Aku. Ayo, Desa, piye? Kowe ngarep pemberi. Aku ngarep. Ayo. Mubeng rene. Oh mubeng to. Lah ngono jajali. Ayo. Lakone. Kok ngono. Iya. Sik. Kok kene. Oke. Sindene kon. Kene. Ayo.
Sing ngarep sapa kene? Rene. Sing ngarep awak. Wis ora tanggapan kabeh dikopok iki. Kene lho. Rene kabeh. Kene, iki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Nggih, Pak. Dadi Joget apa iku? menika joget bebek arepe ngendok ngoten niku. Dadi Duk, napa, Pak? mendok double. Ngendok double. Sik, bareng. Jiro, lu, yo. Putar. Sik, Mas. Sik. Hop. Bokonge Kiki hebat. Apa, Pak? Bokonge Kiki ngene. Pak, kita sapi bokonge bojoku, Pak. Kita. Alah bokonge bojomu koreng tok ngono. Lho, kowe berarti tau delok. Pas adus di dasteri transparan. Heeh. Kowe tok, Pak Bah. Koreng tok. Koreng tok. Ngono kok yo doyan lho. Enak ya, Pak. Ayo, ya. Yo. Dadi, Yo. kaya ngapa? Lali janjine. Ayo, kayak mau. Saya dadak yo. Dadak mbangku. Kiwonen. Kalau malam ini susu. Ayo, dadak yo. Kiwonen. Sik. Piye to, Mas? Ya ampun. Pak minta nyapet wis iki ya. Sopo sing ra demen roh bokong kaya ngono. Layakno dalang ki ra duwe bengkok. Sapa mau ra ndek bengkok? Aku no lurah pirangane taun ra duwe bengkok. Sing ngomong ra ndek bengkok sapa? Jenengan. Bengkokku ki sitoki. Yo, bengkok sitok. Bengkok sitok iki kena udan saya mun jebeber kok. Oh no. Jadi rada nduk Nek. Nah, rada mendak. Coba mendak, sik mendak ngerti ya? Terus mendak menurut. Nah, ya ngono lho kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. Ayo ya. Tak saka. Belalang kupu-kupu. Tak saka. Nasi kalau malam ini susu perawan. Tak saka. Susu random. Rasane Ki aja diunyer iki. Iya. Percaya bengi iki jog kluthuk pancen digdaya tenan. Deke ulang tahun arepe dum-dum duwe. Yes, muga-muga sing ning burimu diparingi sehat, seger waras, barokah. Ngono. Bose engko urusane karo aku dhewe tak kirim rekening kok. Tiba iki mah Agung Vino ya rawuh. Nggih. Bos. Duh. Kayak tertutup rapat. Sing rata lho, Duk, sing rata lho. Nanti gak rata tampil. Santai bae. Aku nek nyawer iki mandate saka Katur Agung Parung Sari. Lah nggih, menika saking Kakung Vino pokoke kula niku mesti rata. Ayo, nyah awakmu. Kok mesti rata ngeten iki, nyah? Weh. Oh, kula niku termasuk mandate king Kakung Vino, ya. Kamu. Luar biasa. Nyah. Aku dhewe iki dadi. Ayo. Ah, ki terkhusus tembangki kanggo Mas Parung Sari. Ya, kaya ngapa? Janjane kowe ning Ki tembang ki uga kula aturaken dhateng Bapak Carik Peh Wetan. Uga Pak Bedatit Mas Jianto. Nanging sing los aja samar ki dhuwitku sik sak koper, ya. Alhamdulillah.
Iya. Lanjut. Janjane kowe ning endi gelagatmu sejak nyobi Ugi katur Bapak Mujianto saking Ploso Klaten. Kepala Sekolah SMK. Ya, sembah nuwun terima kasih tembang lali janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalu menika dadi maklar, Pak. Heeh. Dadi kula iki asal maneh saking Kakung Wino. Dibablaske tembangnya nggih, Mas? Siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablasne, Pak. Iya. Menika seokeh niki. Mane. Gorengane dhewe. Meet in Sekar Gadung. Nggih. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyun pangapunten Pak Minto. Sakderengipun tembang menika dipun lajengaken menika nyun sewu izin sekedap nyun pangapunten. Iya. Wonten kupat luar sekedap. Wah, nggih. Nggih, monggo lanipun Bapak Haji katuran minggah dateng Sasono. Kasuwun tindak wonten Katuran ning Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca monggo. Tutuk Selamat Mas. Basi. Monggo Mas. Mas Ari. Siap Mas Minto nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo Bu. Monggo. Lho, senes to niki. Oh, tak kira. Wong delok ora mbok unggah niku. Tak kira wong delok lah melu ning burine aja. Nggih. Yen pangapunten nggih Pak Minto nggih sekedap nggih Pak Minto nggih. Menika monggo nggih Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun kula gadah ujar tauni nggih. Menawi anak kula lanang sudah nikah, Amin. kula gantung gong alias nanggap wayang. Alhamdulillah. Dari luar Kedap. luar itu minangka sarana. Nggih, menika Bapak. Kula kinten sakmonten. Ngoten nggih. Nuwun. Lah nuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan, kasembatan panjang kahipun, ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngoten. Mugi sak sampunipun rinuwaran Nggih. mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji, Pak Imam. Nggih. Lah menika mangke kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas, panjenengan Mas. Doa Mas. Rama Minto monggo. Ingkang baku pangajabipun Pak Haji Imam Syafi'i dalu menika sampun kasembatan luaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nuwun Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Matur nuwun. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang dijawaban ingkang putra menika Pak Haji nggih. Oh, amin. Mugi-mugi tetep. Ya, Nduk, Lis, kaya ngapa? Ngadeka karo Mas Gembos. Yuk. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang repto Ha, Mas Minto. nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya, kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Mongkrang Mangkring dados. Cik.
Piye wong ayu? Sing nyambut gawe. Mbokne piye karepku? Piye to, Mas? Saben dina kok mung ngajak patu. Ngete kowe jo mentang-mentang tak rasa enak wong lanang. Pak Piye no? Jarunte ati. Iya, wong ayu. Aku nasu risen nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe mbaya rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Mengko dhisik kowe aja rewet wae. Piye to, Mas? Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikungkit. Saben-saben Yo! Eman bu sayang kowe eling. Jur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne, nek ngono yen ana duit tak lagi. Mbokne piye karepku? Saben dina kok mung ngajak patu. Asil gedhe kowe jo mentang-mentang tak rasa era aja wong piye wong ayu? Iya, iya, iya. Aku nesuri nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe bayar rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Yo ye. Mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senenge duit. Tanpa duit lambemu kena dikutuk. Panci turu kowe ra diwehi nasu.
Bas. Kuwi apa bener? Lek wanci turu kuwi ndak diwehi nesu ki apa bener? Nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah wong kowe mung klumbrak-klumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkreng lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkreng. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumang sama ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Iya Mas. Mangkring ora tau nggawe duitnya. Lah. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit. Ah, Mongkrang-mangkreng ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkreng ya ora sudi aku. Iki ngisin sini. Ngisin Kurang, sini kurang, ya kurang, Mas, kurang, kurang kurang. Mas iki. Eh? Skincare dereng lho Mas. Lah, aku ngene Ya iki. toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotionnya, body lotionnya, body lotion, body lotion. Ngono lho Mas. aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang Sing tak boyo. tekok tak urus. Iya. Kok kowe iki ora nyambut gawe kok duwe duit kuwi lek mu nyolong nandi? Lho, Lek mundhut nyolong nandi? Kowe mesti bal ngedol TV kowe. Iya, ajake kok. lho, ora ngedol TV bolo. Apa? Lho, Sing betul apa? BPKB. Omongno gembas iki kon ndang ngedum engko kroro ilang. Nah, Penyakit ndang didum, ndang didum. Nah, ngono. Sik to Mas, Nyapa? tak urus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nekmu dongel nanti. Oh, kok dongel piye to? Lah. Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Nah tapi kan kuwi Ini jaluk Mas ora Didik. iso. Halo, Bos. Ilingno. Dawa. Kon ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iki lho. Kuwi kowe tatok nguyuh bablas mulih. Nah. Sik tak tekon, kowe Nggih. pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Lho, sak sehate awakku. Ping telu? Ping Kene telu. telu ya ping telu. Iya, kene ji. Siji, Oh. loro, telu. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping 7 ya 7 kene gorene. Itu. Penak men. Siji, loro, telu, papat, lima. Aku iki mbok pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu dek iki. Wah, ya tilis lho ya. Lah kuwi minangka isik seminggu lho. Iya. Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut Ya. 200 ki sabire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk-esuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu menehi. Jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Iya. Eman, takekno sik. Eman iki maksudnya tak wene rono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lha lek wis disana kono ra wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? Nyo jipun. Gak sudi. Lho gauri lho iki mlamun kok. Nek kembange kok konane. Ayo, lek wani sipuken. Ayo larase. Eman bu sayang, kowe kudu eling. Jur kepiye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pakne. Heeh. Ana duit tak Hei, ho! Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng lho nek iki lho. Sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Iya. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi kita. Sesuk ning Malang. Kita jatah. Wis entek, Dek. Sesuk enak sesuk. Sesuk Malang. Loro. Disawang Ya. ngono. Dibablaske Mas Didik Dawuh. tembange pundutan saka Bapak Imam Sapi.
Bapak Naryo Oh, ngoten. ngersake lungiting asmara Mbak Luki Oh, karo nderek. Mbak Punjung. Nah, kaya ngapa? Yuk diaturke, Co. Musisi dados. Lis, makasih ya, Lis. Iya. Pokoknya akhirnya lagu ini terakhir kudu rak rak. Aku ki iso anu kok melihat situasi kok. Nah, Oh no. situasi dan kondisi. Jane ya kisinan jane. Nah, iya. Wah, Mas Minto ki lunak kok. Penak. Hah? Lunak. Lunak. Lunak niku kepenak ngoten lho, ora kok Oh. Tak atos. kaya daging berarti presto. Ora atos Nah, banget. Mas, sing- ginaken wedal nggih. Mergo niki lak jeneng campur sari ini lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalam Bapak Haji, Iki. tembang yang bernapas Religi. agamis religi. Iki dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate Syariate ya digunakake. Nah, ngoten nggih Ya. nggih siap. Dibawani Nggih. sangka piantun kakung Mas Linggar. Lingkar Oh, siap siap. Kepiling. Gini. Coba. Enggar. Lingkar. Makanya bar Mas Lingkar langsung pun kau urut langsung Mas Yudi. Buka Mas Iya. Enggar. Mas Wasih Terakhir, todi. terakhir Mas Go. Enggar. Wasih todi. Ayo. Enggar. Kaya Mas Darwaji. Rukun Islam. Sik, kalusen. Anu mikir Sing pas ngerodok ngono. gagah sithik. Nah, Rukun Islam. Lah Ya. iso jiplak Sing rodok bantas sithik. Anu Gar. Rukun Islam kang lima puniki Jang kaya Mas Giarto. katindakna mring para sesama Jan kaya Giarto. Nggih. Giarto. Yang kula kulumane kok iki kaya taslim. aja nganti ditinggalne Kaya Mas Waluyo. Gantine. Mboten sakem rungsung kok Mas Anggar. Santai wae, santai wae coba. Kale ngentekke jam lho tadi. Tapi lah Mboten sak kesusu santai gitu Mas Dito. santai wae. Kaya kesusu diuber sapa. rukun Islam puniku Kira-kira pas rukun Islam puniku iki soalnya kaya Mas Min Boy. sahadate Sahadate. Coba sahadate. Maksudnya Mas Minto ki rada luk Nah. kaya no. Nggih to Mas? Heeh. Sahate ngono ya Sah. Suaramu kaya Pak Jakun iki mau. Aku nek kemokon nirokke sapa oke ae. Ayo. Jakun enek. Sek. Gandeng awakmu ra iso nirone nyo 50. Zakat no. Pokoke anggere iso ora pokoke aja nganti bener kudu kleru. Kleru bayaran. Oh. Pak Winto iki malah kleru malah bayaran. Sahadate. Terus ke Kang Angka pangangka siji Anu, Pak Minto izin Pak Minto nggih. Hmm. Gantian nanti kula iki ben ora mesake lingkar. Ganti sebelah Kang anu duluan lagi. Pak Sedot. Bawa kontenan. Kang Angka loro salat. Oh, iku Ayo Mas apik. Sedot. kang angka loro salat Oke. Anu Iso. ganti. Pak Sedot. Ganti. Mas Yudi. Angkat telu. Ayo. Kak. Ayo diurut iki. Diurut, Pancen kudu. kudu diratani. Iki digo tambah kangen sok ben iki dulu kasih adik iki spray poso kaya. Gue tambah kangen. Justru salah 50. Malah salah saya. Salah saya nemu di. Ayo, Pak anu Mas Yudi. Ya, wong Kak. iki enek bose ning kene ngono. Kalau Yudi kae. Mas Yudi. Kowe kudu iki tambah kangen. Ha. Loh, Kak Mas Yudi. Jenengan. Bisa.
Ora iso mbok peksa, wis ben ngono penting bayaran. Suara putri. Bawa. Gawan sangka ngomah. Sinten, Bos? Busri. Busri. Ah. Ya kene. Yo. Bu. Jenengan nganti bener. Tambono tekku. Busri. Satu sik kene. Loh, Gampang. kula niki nyapet to. Kula niku lek kalih jenengan panggah kula wae, Busri. Mau, enggak. Nah. Boleh kan jenengan niku paminta anu kok tambahan 150 lho paminta. Kang angka loro salat. Terus Dene kang telu. mikir dipepetke. Ngene iki engko mulih ya. Mulih ngono ngene. Sare bebarengan ya. Iya. Suaramu sik enak lho, Bu. Terus Sesuk aja ngono. Bar ngono sesuk mesti mangkring. layakno dek ngisu aku ndayo ning kono, aku wis keramas. Kok gaitane. Mikir dipepetke. Kaya mik. Ramadan nindakno poso. Bagus. Kapapajakat ping 5 ibadah haji. Wah, tenan sesuk tekan omah tak keloni pokoke. Aku melu, Pak. Hah? Melu. Oleh. 100. Lho nek ndi, Bu? Dit kurang nek. Apa sik kurang jane iki? Mboten kurang, Pak. Nek ndi to, Pak? Terus aja tutuk nenek toilet adet ngisin-ngisin. Rohana. Rukun Islam sampurna. Gangsar, Bu, gangsar. Ya. Ibuke wis iso nembang kok nganti anake ra iso nembang. Biyen yo sindian lho, saiki to dadi ketua muslimat. Alah, ketua muslimat. Ketua majelis Kidung Sekar Gadung. Nah. Arep muni Kidung Manggala. Kowe arep muni Kidung Manggala ngono to kowe? Sekar Gadung. Kowe arep muni Kidung Manggala kok ngerti nek yogane nek sing melu kene kowe. Pepeling konjuk Bapak Haji Imam Syafi'i dados yo. Ayo dah, kene dah. Ya kene. Yo. Ayolah. Ayolah. Waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya diingatake tindak mongkar Maghrib lan isya sangkepe prayogan mikir tambah salat sunahe josono iku perintah agama elingono ning donya wong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok suwarga
Melur Sempu. Limang waktu Ugi Mas Sunarto Sragen. Mas Sudari dan Ton Limas Pakis Rejo Rejo Tangan. Yen luhur lan asa Ugi Mas Yitno saking Kayen Kidul nyimak Mbah Minto. lan isa sangkepe besok munggah suwarga. Hidup dengan ilmu piye Mas Lidik? Kita hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan lebih barokah dan terarah. milanipun tembangipun religi. Iki mula kula panjenengan menika nun sewu berbagi kebahagiaan aja nganti waleh. Mergo awake dhewe diweni bagian kuwi tekone ya saka dhuwur saka awake dhewe ya dindumne karo sak padaning liya. Betul. Niki Masih satu tembang Siap, religi siap, Mas siap. Salam Kerong. Nah. salam rahayu nggih. Nggih. Salam Kerong Dok Lis sapa Mbak Lilis, Mbak Punjung, Mbak Sulis karo Mbak Luki. Iki tetep dengan nuansa agamis. Leres ngoten kedahipun ngoten Mas. Dados penyeimbang Mas.